Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penonton, sik dereng ngantuk. Hati-hati nek ngantuk, terutama ibu-ibu lho. Mari udan-udanan nek akeh orang-orang mudal. Gremet-gremet dipikir kancane. Nggih. Terima kasih matur suwun kunjuk dumateng sedaya mawon ingkang sampun mendukung acara niki terselenggara luar biasa. Terutama Pak Kades, Pak Dedi Purwanto, Bu Kartika, Pak Edi luar biasa. Tepuk tangan untuk beliau-beliaunya. Ini bukti bersinerginya dari segala aspek sehingga malam hari ini tercipta suasana yang luar biasa. Selamat malam juga konco-konco YouTuber, konco Jalur Langit, tim pedot Jalur Langit, sabu-sabu luar biasa. Pokoknya mantap malam hari ini. Nggih. Matur suwun sanget. Napa malih dalu niki begitu sempurna to mriki. Tapi sayang mek titik tok niki, Bu. Nggone ngoyo gak ono, Bu. Ya apa iki mau? Lho nek sing lanang-lanang coba gampang. Pun pokoke teng wengking niku nang mburi kono kali nggawa obat. Nek lanang lho, mari ya terus diobat abitno ngoten. Gak ngono ndolek wit tutul-tutulno mari. Sing dadi masalah niku nek sing wedok niki lho, Bu. Kula wau ngeteraken teng wengking penyanyi, kula jaraken teng mriku. Wis kenang kene tak tunggoki ngono. Kak suwi jerit, aduh Cak Rasa. Loh, kene apa? Kula parani. Kan kene apa? Sampeyan sentolo pono iki, Cak. Tak sentolopi niku lho. Lah kok ana kethokane alang-alang niku lho. Nyogrok-nyogrok ngoten niku. Kula bayangno iku kok dadine ya apa iki engko. Tapi di luar daripada itu semuanya sempurna. Luar biasa. Ayo, Cak. Mana kedona mana? Tuku Moris. Kok tuku Moris rek? Ireng-ireng isine Moris. Nggawa sego kecemplung sumur. Aku seneng karo kabeh dulur kebon waris. Muga-muga kabeh panjang umur. Terima kasih Pak Edi Paripurna kalian Bu Kartika. Apa teh krungu nang kene are. Nah. Nang Jombang tuku wedhus sing gawe rok abang. Budal gak adus. Tapi raup, gak masalah. Sepenting tong mriki menikmati hiburan Budi Wijaya. Seniman dulur perlu dipertahanno merga liwat seni iso njunjung martabat bangsa. Perlu
panjabat sing reksa supaya iso harmonis bebarengan semakin canggih seiring perkembangane zaman mula seniman ludruk ojo gedi seniman kreatif lan inovatif iso dadi patu Allah kolaborasi disebut par provinsi Jawa Timur disengkoyong DPR Provinsi Jawa Timur mula wujud pagelaran Lodruk Budi Wijaya pancen sing kasuwur iki bukti perhatian pemerintah daerah melestarikan seni budaya mula ayo kabeh wong sak Indonesia ojo sampai alergi seni tradisi Jawa. Kripik gedang godho telo titik edang pakon padha krasa. Sementing mangken iki pola ceritane luar biasa. Cerita sing sudah diarep-arep, apa diarep-arep iku rek? Dintenteni. Kados pundi mangke lakone monggo. Sementing kula ing mutaken sakniki niki jaman-jaman pun tuwa. Hati-hati. Akeh prawan wis dadi rondo. Akeh rondo sing nglairno putra, akeh putra sing wani karo wong tuwa, akeh wong tuwa sing gak kuat penggoda. Ana masjid, ana pura, ana kabeh gak gelem sapa, sing disaba malah omahe ger. Nek dijak salat, dijak sembayang mesti semoyo. Senengane apa? Senengane adu petik totoan. Sing meneng ngenten iki biasae rumangsa. Nah, sing guyu niku kulino. Niki cerita. Sak cerit sing penting nyo. Ayo jak budal ya. Budi Wijaya niki mendahulukan generasi muda. Ada penerusnya. Sampeyan tingali sakniki sing main nom-nom. Gak sing main, gak critane, gak dagelane, kabeh nom-nom. Ada peremajaan,
sesuai kali karep napa kekarepane Ibu Kartika. Harus selalu ada regenerasi. Dibuktikan malam hari ini Budi Wijaya siap untuk menantang masa depan. Ayo. Jilbab putih busana muslim lambang suci aurat tertutup rapi penampilannya lugu ketok alami yo iku wanita muslimah taat sembayang rajin ibadah sopan santun bahasane ramah selalu mensyukuri nikmat Allah Ta'ala rupane ayu kadek beriman bahasane kadek kabeh sopan isok bedakno halal karo haram apal ayat suci maca Al-Qur'an kadang-kadang aku rumangsa heran ndelok arek saiki nek gawe pakaian rupane ayu kok gak dieman kulite mulus digawe pameran nganggo kaos cingkrang ketok udele katokan cekak katok gegere kaose dijenjet gopoh nutupi wetenge bareng digawe mulet ketok apeme bojoku yo gak gelem kari tiru model ABG zaman saiki katoke mlepet wet bokonge gedhi tak delok lah kok persis kintel ditaleni ngomong semanten kidungan kula menawi lepat borong ditinggal awe-awe sing ngedum kancane luar biasa malam hari ini. Tepuk tangan mana untuk Budi Wijaya? Luar biasa. Bahkan ada yang lebih luar biasa lagi. Kalau yang lain-lain mungkin hanya menampilkan artis-artis yang biasa-biasa saja. Tapi malam hari ini bersama dengan Budi Wijaya akan kami tampilkan seorang sosok artis yang luar biasa. Bahkan sudah mulai naik daun kayak ular ngene kalau munggah kuda. Siapakah dia? Wanto Teko.
warahmatullahi wabarakatuh. Tingkamu nek oleh saweran medhet kaya mentok kate ngendok. Iki lho. Oh wis. Maksudmu apa kon ngomong kayak ngono? Iya, itu menunjukkan bahwasannya memang seniman ini dituntut kreatif dan inovatif. Kreatif, pinter, apa mana? Berdedikasi. Luar biasa. Koyok wong kene kini kebon waris. Masalah semangatnya luar biasa. Iya, kenapa? Awak dhewe iki seniman. Apa mana seniman iki seni iku kaya lodrong ini gamelan iki ya, seni yang merupakan suatu bentuk yang penuh tatanan sing akhirnya kok iso dadi tuntunan, ora mung tontonan. Ngono ta. Awak dhewe iso dadi tulodo. Berarti gawe contoh. Sing liyane. Ya apa carane iso ndolek saweran sing akeh. Lah, ngono ta. Iya. Ojo nakano saweran so. Lha apa? Wong dagelan bayarane akeh. Oh iya. Jakano saweran. Anjen nek kanggo iku dhuwit iku gak penting. Gak penting so. Iya, gak patek boto dhuwit ta. Gak boto. Sing tak botone iku mek beras, Wah. minyak goreng, gula, kebutuhan liyane ngono. Beras, gula, brambang kabeh ku ya butuh dhuwit so. Oh iya. Iya, makane didongak-dongakno so warga kene. Heeh. Didongak-dongakno kabeh. Tuku muris Cakep. diwadahi laras. Lo cakep so. Kabeh warga kebon waris muga-muga seger waras. Wah. Tuku muris tak pangan nang pinggir sumur. Cakep. Warga kebon waris muga panjang umur. Tuku muris diwadahi rantang. Cakep. Tak dongakno mari bengi iki kabeh warga kebon waris bebas teko utang. Awa umah. Ketok sing muni amin iku ketok akeh utange kaya. Tuku muris tak gawa mulai aku ketiban ondo. Main nang kebon waris. Iya. Muga-muga aku mulai gawa rondo. Awa umah. Alhamdulillah. Ya Allah seneng atiku. Seneng-seneng tok. Nang kene iki matur nuwun. Nang Pak Kades Pak Dadi Purwanto. Asmane iki mirip karo Ketua Ludruk Budi Wijaya. Nek Ketua Ludruk Budi Wijaya iki apa Didik Purwanto. Nek kene kedese Pak Kadese iki asmane Pak Dadi Purwanto. Ambek Pak Edi Paripurna. Pak Edi Sugeng Dalu. Pak Edi ambek aku iki lali. Hah? Pak Edi ono hubungan ambek Pak Edi? Lho, mbane. Heeh. Mbane Pak Edi kanca kulawas. Pak Edi, Kon sing temen kon. Sing temen. Lah gak temen kene pula apa? Pak Edi iki gak sembarangan wong lho iki. Lho, aku ngerti Pak Edi ki sapa. Lho, apa lah awakmu yo? Gak apal yo apa? Asma Kinarya Japa. Iya bener. Jeneng minangka donga. Artine? Lho, jenenge sapa iku mesti ana artine, ana kanggo dongane kanggo masa depane. Berarti jeneng iku mesti ana artine. Ana artine, gak mungkin jeneng gak ana artine iku pasti ana artine. Kaya contone aku. Awakmu Rasa. Ro iku raga. So iku solayake. Berarti aku iku gak gelem meneng. Nganggur titik prei tanggapan mbongkok loro beling, mbok loro tekek. Lho sing penting nyambut gawe. Berarti rasa iku tingkahe akeh. Lho iya. Saiki nek jenengku to, so Wanto. Wan iku tletong. To iku wadah. Maksudmu? Berarti Wanto iku wadahe tletong. Wapi to wapi. Wapi ya? Iya. Iya aku ada sapiteng. Ya ampun yo. Ning bengi iki balik maneh nang Pak Edi. Ana Pak Edi. Ngerti artine Pak Edi? Gak ngerti ya apa mbane biyen tau crita nang aku. Pak Edi. Dek Wanto arek ganteng, cakep, mblaem-mblaem. Aja ngomong sapa-sapa. Iya. An putuku Edi iki tak jeneng Edi iki artine. Ono artine. Terdiri dari 3 huruf. 3 huruf. E D I. Artine E. Elegan. Karismatik. Berwibawa. Yaiku Pak Edi. Pak Edi. D. Dicintai, dihormati dan disayangi sesama warganya. Yaiku Pak Edi.
Iya. Terakhir. I. Ikhtiar. Istiqomah. Iku dadi pedomane. Ya iku Pak Edi. Tepuk tangan kagem Pak Edi. Luar biasa ya. Pak Edi ya. Sudah. Loh, gak apa? usah tepuk tangan. Iya. Apalah arti tepuk tangan tanpa saweran? Kalian ngono iso. Balik maneh. Gak oleh ngono iso. Lho tapi gak terima Pak Edi tok lho. Sapa? Lho, iki ibuke dhewe iki asmane ya luar biasa lho. Ibuke. Ibu Kartika. Ibu Kartika. Ya. Ayo. So, Apa? kan liyane ya. Apa? Ibu Kartika kan liyane ya, Jo. Apa? So, Ibu Kartika itu terkenal dengan dedikasinya. Orangnya tegas, berwibawa. Salah ngomong titik, So. Apa? Nyawaku taruhane, So. Nyawa, So. Seniman itu cerdas. Iya. Semakin cerdas, semakin dia itu pandai. Iya. Untuk mengolah kata. Cerdas. Tapi kudu tanggung jawab. Lah, iki masalah Ibu Kartika, So. Lha apa? Bu Kartika wong apik lho. Anakku sik cilik-cilik lho, So. Apa? Lah nek keliru ngomong apa gak dor engko. Wani apa enggak? Bu Kartika. Sugeng dalu, Bu. Ngapunten. Mari lapo kon njaluk sepuro yo. Mari lapo? Bene nguk keliru, So. Aku titip anakku yo. Apa? Anakku sik cilik. Apa? Aku kok keliru ngomong modon celek diketrek bosok, So. Wani apa enggak? Wani apa enggak? Nek gak wani karuane, akeh dagelan liya. So, jok ta, So. Wani ta enggak kon? Bu Kartika wis ngene-ngene. So, Kartika. Ayo. Ngapunten, Bu. Kartika. Karakter yang dimiliki. Ya. Beliau bisa mencontoh generasi milenial, yaitu Ibu Kartika. Oh, bisa dicontoh generasi yo. Bisa jadi teladan. Ngapunten, Bu. Awas kon jidokmu dikepruk temen kon salah kon kok. Ya. Aku pernah melihat beliau yo di sini. Yaitu Ibu Kartika. Cekak rek. Raden Ajeng Kartini yaiku ada di sosok beliau. Siapa lagi kalau bukan Ibu Kartika. Luar biasa. R iku ya. T. Tetap rendah hati, tidak sombong dan baik hati. Meskipun sudah memiliki jabatan, beliau adalah Ibu Kartika. Lami serek. Iman dan takwa tetap menjadi pedoman dalam hidupnya. Geniku Ibu Kartika. Tutuk ndi, Mang? Kira-kira. Dorong tek lho ya. Dorong kari situk lho ya. Kira-kira. Ya. Disawer taga aku. Melayu. Iku T. K. Iku mang K. Sing terakhir. A. Ayo Bu nang rene, Bu. So, ayo coba. Lho, Bu Kartika nang kene. So. Tiba Ibu Kartika ya senyum ya, So. Loh, So, kon niku ya apa? Bu Kartika tangisare. Heeh. Kayak tangi turu. Wonge wis wayu. Wayu So tiba iso. Iya, pemane senyum yo tambah luar biasa. Masalah wayu mblam-mblam, So. Heeh. Ngono ku mung tak sapa nang kono, Bu? Ngene tok. Ngene tok, So. Mengkondisikan iki lho, mengkondisikan pagelaran malam hari ini. Ya gak ngono, So. Anjene wong wedok iki ngono, So. Loh. Selalu berjual mahal, padahal dia mengharapkan. Loh. Itulah wanita. Makane gerombol kaya ngene iki wong wedok-wedok sawangane rukun. Asline yo anjane rukun. Nang kene tok rukun. Nang omah. Nguasno tanggane gelangan gedhe. Paling palsu. Alah, iku mang paling utang. Ana tanggane tuku sepeda motor anyar. Ana tanggane tuku sepeda anyar. Kudune alhamdulillah rek tanggoku. Iso Iku nyele. gak ala-ala yu ngecil.
Bongkok ngono. Ana tanggane duwe bojo anyar. Ana tanggane bojo anyar, alah dilungkas lak pegatan. Ambil. Aja ngenyek wong wedok. Apa aja ngenyek wong wedok, so? Ya apa surga di telapak kaki ibu. Surga. Kon nek ngenyek wong wedok, kon meneh gak dikeki swarga sikile ibu lho ya, telapak kaki ibu lho. Kon gak oman swarga kate muncul nandi kon. Lambemu meneng. Apa? Nek surga di telapak kaki ibu. Iya. Terus mau pikir bapak iki neraka ngono ah. Lho tapi nyatane ngono, paribasane ngono, surga di telapak kaki ibu. Di apa-apano sak donya iki sing nomor siji adalah wanita alias wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Alah, kapak-kapakno derajate wong lanang ku lebih tinggi daripada wanita. Alah mbel. Wes ana paribasan, wanita dijajah pria sejak dulu. Ngono so, mangga dari itu wong lanang tetep merdeka. Sak dukur-dukure jabatane wong wedok. Iya. Wong lanang tetep di atas. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Ya ngono rek, hidup. Kon basi luar biasa nang ndukur. Apa? Tapi eling, ana e wanto, ana e rasa, ana e kabeh. Iki sumbere teko wong wedok. Lho. Ilinga kon den eling wong wedok iku oleh ngandhut awakmu mengandung dikau. Iya. Olawase 9 taun 10 wulan. 9 wulan 10 dina so. Wong wedoke 10 kabeh. Diambut. Kon nek wong wedok gak gelem simet alias mengandung, kon kate dadi apa kon, Begitu kon lahir terus dicak kate lha apa kon katene, Tetep wong wedok sing nomor siji. Hidup wong wedok, Bu. Hidup wong wedok, Bu. Hidup wong wedok. Wong wedok nomor 1. Lah, wong wedok gak bakal meteng nek gak digarap wong lanang. Ayo, cacatmu ngomong apa? Wong wedok so gak bakal mengandung. Iya. Nek wong lanang gak nang ndukure. Ngono so. Padha enake. Wong wedok gak bakal mendesah nek gak digarap wong lanang. Hidup wong lanang. Merdeka wong lanang. Oh. Rungono cangkemmu so. Rungono kupingmu so. Ngomong saiki. Kok sik ta lah? Apa? Mbasi kon wong lanang iku sing garap wong wedok. Tapi nek kon budal kerja, kon nek gak dimasakno wong wedok digawe sarapan, kon kate mbadhok apa kon, Ayo. Nek wong wedok gak gelem blonjo, wis kepengin sarapan, kon kono COD kono, gak usah tak masakno. Bongkon. Tetep wong wedok iku Dik sing nomor siji. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Semangat wong wedok. Halah. Wong wedok masak dhuwit tutuk sapa? Wong lanang. Wong wedok kate masak LPG entek. Tetep njaluk wong lanang, Mas dhuwit. Wong wedok kate adang beras entek, Mas dhuwit. Nek gak njaluk bojone kate njaluk sapa? Tanggane. Terus nek gak ono sing didang kate didang apa? Tletong. Tetep wong lanang, hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Woi wong lanang, hidup. Wo, cok metenteng. Iya, wong wedok, wong lanang aja wedi wae, wong wedok. Tapi mbasi kaya ngono, sik tetep apa? Kon kerja, kon gedhu kerja, kon mule bengi tengah wengi, posisimu stres. Nek wong wedok mengkurep gak gelem lumah kate lapo kon, Oh iya. Tetep wong wedok iku sing nomor siji. Butuhamu tetep butuhane wong wedok. Nek kon wong wedok gak gelem ngladeni kon, kate lapo kon, Kate lapo? Wong wedok terus medhit karo kon, gak usah nyempok-nyempok. Minggir, kate lapo kon? Wong wedok sing nomor siji. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Modelmu so? Apa? Wong wedok, wong lanang pegel nyambut gawe. Mulai wong wedok mengkurep, gak usah bengong dadi wong lanang. 150 oleh api. Apa so? 200 wingi nang ndukur kono. Nok tretes. Wis sak kamare so. Ya kono. Apa bengong? Dadi wong lanang gak usah bengong. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Ngene iki wong kadang ya 500 barang. Terus-terusno kon saiki usum ait. Apa? Bongko kon mule.
Lha apa sih? Ya tetep sik resik nang sing wedok nang omah, gak usah macem-macem kon nyambut Ya gampang, mari aneh. dikom banyu panas. Ku sapa kok bolet tampar iku? Sapa rek bolet tampar? Congok. Kon ya congok. Kon gak ngerti lagune Bu Kartika. Apa? Damar apa lele niki lho. Damar apa lelen, buyar apa kawin, ati kadung ambyar, kowe entuk yang lain. Damar apa templek, buyar apa begenggek. Sak damar apa kunci, buyar apa baleni, ati kadung ambyar, enak rabi banci. Gila kon belani wong lanang, ya kon belani wong wedok. kene kon Kepantesan raimu sing kaya sepak. Ngene lho, Om matamu ngono. kon Aku diceluk, Om. Aku diceluk, Om. Enak so. arek nggo mentok. Mentok apa? Aku kecucuk. Mentok apa? Basukardi rene gak nggo mentok kok. Ya Basukardi iku nggo wedhus. Kon iki wedok ta? Ya wedok lho, Cak. Aku wedok. Suarane kok male-male ya. Kok iso gedhe iso cilik suaramu? Aku wedok. Biasane mek masak sering tuku lombok. Lho. Sik kok suaramu iso male-male? Masalahnya mek suara cilik ku tak kempit, Mas. Oh, tadi cilik gedene suara apa jare sikil? Apa jare sikil? Wah, temen. Aku sinden kondang, Mas. Aku sering dijok Bu Kartika, tapi ki Bu Kartika kok gak mrene sih. Gak suka aku. Kon rono, dikon rono. Dikon rono. Iya. Dikon rono. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Rusak wis. Awas. Awas. Ana begale Surabaya. Awas. Ana begal. Bapak-bapak, ibu-ibu, mungkin sinten mawon sing disalami Mami Okta nek mantuk, mungkin sampean wudu ping 7 kali wedi nggih. Dulur kembar. Iya, kon kembar ambek ingon-ingoni ndok omah iku lho. Kayak guguk ya. Lho, kula elingaken lho nggih. Niku pusate najis Mughalanda lho niku. Nggih. Rabies ngen. Sampen mulai kudu kum banyu aki. Aduh, temen. Satpol PP panggilan Satpol PP. Hei. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Masa Pak Edi sampai ngalih. Pak Edi ngerti. Sembayang gak dadi gara-gara kon. Iya. Toh, kok kon cewir. Kok nyewir kucing nganggur. Ayo kon kapok kon. Ayo kon. Loh. Lato-latone pedot. Delok kon Pak Edi sampai geringgingen sampean.
Aku tersentuh laki-laki. Kayak wong suci kalau modelnya. Padahal aku iki duwe wudu. Wudu? Aku meben kabeh tanggapan takono Bu Kartika. Wudu menghilangkan hadas kecil. Suaramu kok malih-malih sih? Iya. Kayak ukuran cili. Ngamboronging tak kempit. Wedok. Ayo terus. Awang-awang langu bebasan tanpa api macane gendang. Wong dipekekek diinggupno dipekekek. Kon nek awekku suwek kon gelem nempuhi ta. Kesucian seorang gadis iki, kesucian iki. Tak tapuk cocotmu ngono. Wong jare gadis sikile kaya wong mari nebang. Masalah. Wong ana wong wedok kok wulune ketel. Iku stalking jala-jala. Kok sangat jalan-jalan. Aku ki mocak. Apa? Aja dalu-dalu. Masalah iki aku mulai ki nang tuang-tuangan. Lho. Om-oman pemuda kampung iku kudune iso njaga keamanan kampung. Dadakon kelumbrak dalan. Raimu ku wis elek lapo kon ngaku gendakane Bu Kartika. Gak kira kon gelem diarepe Bu Kartika. Kon ambek Bu Kartika diidoni lho kon. Pisan kaca Bu Kartika diidoni kon kok. Pisan kaca diidoni kon. Aduh. Wanto. Karo pisan kon rasa. Mbok iso ngandani badak liar iki. Kene Pak Burik. Pak Burik matakmu ngono. Pak Carik. Pak Carik. Carik kaya petelo duabe ngene. Pak Carik iku ngawur petelo duabe. Carik ku kaya Pak Haji Soekardi pantes, lurah kaya Pak Haji Soekardi pantes. Aku kaya apa? Kaya stempel. Asu. Lho, ngene iki lho. Aku diasu-asuno Pak Carik. Pak Carik, ya napa rasane? Rasane keri. Kaya lagune Amri ku lho. Ya apa? Keri. Nek Pak Carik ngomong keri, iku salah. Apa? Padha lanange goblok. Iki Pak Carik kate lapo takon dhisik. Kon tak kandhani. Iya. Saya sebagai Bu Carik, kamu harus hormat. Dar apa? Darmanto ku Pak Deko goblok. Ojo sampe teman aku ta. Takon ana apa Pak Carik? Takon. Tak wuri ayo. Wonten apa Pak Carik? Aku iso kekai contoh so. Nggih, wonten apa Pak Carik? Wonten napa Pak Carik? Sampeyan kok mriki. Rakare sampeyan mboten teng mriki teng griya mawon kali kula wong teng griya rumane nggih siap buka mawon. Monggo kamu ngomong dhewe po. Ngajari tapi cek akeh kon sing ngomong. Carik singkatan bocah borik. Kon iki dadi apa? Loro atiku rek. Susuku pedhot. Rasa karo wanto pisan. Dalem Pak Carik. Kon gak iso tangandani Okta iki. Kon ngerti ya keadaan kampung iki kesro sajoke Pak Lurah iki dadi dongkol. Luwe-luwe dina iki kate ngadepi pilihan lurah. Kon gak roh keadaan kampung kesro kaya ngene. Apa? Kon apa ngomong lurah seneng jengkol? Dongkol. Lurah dongkol goblok. Apa ngomong? Lurah dongkol. Aku rada budak. Maksudnya iku tante kok dirungokno, Pak Carik ngomong. Aduh, sikilku kali. Monggo Pak Carik. Sawerane gak sepiro gedelang ilang. Alah, gelang-gelangan mari ngono la ijo. Pak Carik ya napa? Pak Carik? Monggo. Oleh kelana apa ket 1000 bae iku, Mang. Kirusui kebelek iki lho. Lah apa kon asline ya ngesiri aku. Asu. Ngene lho, Rek. Nggih. Kon tak kandhani bolak-balik. Keamanan kampung iku
nggo tanganmu kabeh iki sebagai pemuda. Kok nek wis selesai desa kene Serambi Puji iki kate nganakno pilihan lurah. Ngadakno. Nganakno mbek kadakno iku padha ae goblok. Nganakno lak mana Pak Jare? Terus kersane Pak Jare kados pundi? Kon yo kudu iso njaga keamanan kampung. Kon ro sese kono mah. Oyak-oyakan maling kon yo enak-enakan nggo kene. Apa? Aceh goblok. Aku wis gak kakek ngomong ya. Tak kandhani. Keamanan kampung iki tak pasrah nang kabeh. Aku tak nang balai desa. Aku tak nang balai desa, aku kate nganakno musyawarah desa karo para perangkat. Lah awakmu bali nang kampung jaga omahe wong-wong sing kampung mbek ana wong mencurigakan. Iku cekelen. Wis aku tak budal. Sampeyan budal. Lah aku nanti. Konroa. Kampung iki wis gaman. Mergo akeh maling. Meneng ngotak cangkemmu. Sik. Tarik iku ketara gak dipilih rakyat iku nyogok. Kampung gak aman perkara apa, Cak? Perkara apa? Perkara apa? Perkara apa? Kampung kene biyen iki memang kelangan akeh wong kelangan PT TV. Saiki aku diangkat dadi keamanan aman. Aman anjane. Malinge aku dhewe. Ajar foto kamu dhewe. Ayo wis. Iki apa iki apa dhewe dikon jaga? Kita menjagi kampung. Iya, wis ngene wis. Ta, kon nang omah. Yo, siapno panganan kok kanggo wong jaga-jaga. Aku tak ambek wantu tak budal. Aku nang pos. Yo, ayo. Aku nang pos. Ayo. Pamong desa jare sepakat nganakno musyawarah desa. Nyatane gurung ana sing teko sampean ya ngono abayan. Teko kok ngari ae. Lah, polone dereng ngriki kok bayan tingkatane sak nisore polo kok. Napa undangane mboten sampe teng polo Gus Bayan? Lho nggih kirangan lah sampean padahal pun kula undangi. Sinten? Gus Polo. Gus Polo? Nggih. Saya undangi. Nggih, kok dereng dugi. Ngene polone ndablek. Niki sekirane polo cek nang dugi kentongane sampean totok. Niku tandane musyawarah badhe dimulai. Oh ngoten ta. Nggih, Bayan. Gus Bayan. Kentongane kok boleh ngoten muni. Lah nggih kok bendal muni. Sampeyan mboten saged kula contoni ngeten lho. Ya napa? Lho ngeten lho nunduk kentongan. Sampeyan adani apa ya? Bisa mendodok sing enak. Boten adan no. Ora sampeyan pun ngejak guyon lho niki dalam posisi darurat nggih mpun guyon mawon. Lho sinten masyarakat mriki niku kok iso melarat je sampeyan niku. Melarat ya napa sih? Lah niku mau darurat. Oh. Darurat niku
Ya berbahaya. Berbahaya. Nggih. Berbahaya. Kacau. Lah, niku Gus Polo dugi. Lah, niki pun dugi Gus Polo. Monggo pindah Gus Polo. Nggih, monggo. Kang Bayan, pun ngoten pun prak-prak kalih Gus Polo jenengan. Lah mboten prapur napa mestine pinara Dik. Nggih Dik cari pro. Ayo nara kok. Ayame kumat. Jeng. Triwanti diwowo mati. Carmajo keulane. Orane apa-apa ning. Paribasan iki. Kaya ludruk perbasan. Tangan napa ludruk ta ya? Ah, ya iku pangananmu. Pun gegeran. Monggo pinara. Kula Dik. Nggih, pinara. Nggih. Sakur awak mai penuh. Atos lara iki. Pun ping pindho lho jenengan prak-prak kalih. Mas ngoten mbok lungguh ngata pinara delar. Lah lungguh plek ngene. Ora. Ya. No. Ape penojo sembrono iki. Iki sikepe awakku. Nek kok gua glothak ana ceklek, nek cuklek. Ade sembung. Ngenyek. Tabat cowe beno. Polo sareng keke. Awakmu katene baca aku, bayan. Baca. Pun keke. Awe beno wani. Wani baca. Ayo, Cok. Ayo, Cok. Ini do ngarepe lurah. Anane awakmu tak baca. Lah nek bayan tak jigak. Kepune wani. Gepun tak gepun temen. Ayo kepune wani. Aduh, kepune wani. Pun makasih. Pun gegeran kang bayang. Ayo rupi. Monggo pinara. Pun gegeran. Monggo pinara. Ayo deh. Yo kakek sekarang. Aku. Bendal bokong. King napa? Bendal ya. Wonten pire paling? Nggih. Tos pundi kabare Lurah? Kang Polo kalian Kang Bayan. Nggih. Sampeyan nggih pun ngertos piyambak. Nggih. Perkawis keadaan kampung niki nggih radi kisruh. Nduk pun kuwatir. Kuwatir Gus. Pun kagungan piweten sak kampung. Nggih. Nek ana manungsa sing macem pun kuwatir Polo sarkami niki musuhe. Pun ngaten kula pun percaya bener. Napa malih Kang Bayan? Masih ngomong ya ngomong. Sikilmu kok aja kok pola. Wong lha jare. Pemerintah penduduk. Aku apa pulangan kerja. Lah karepe sampean terus pundi? Biasa Gus jare. Kula niki pun perintahe penduduk kan kerja bakti. Sikile mboten katok-katok. Ngene. Triwanti lelewani mat. Buang kaya bapak. Monggo pinara. Pun begeran kemawon. Monggo panjenengan paring kembali. Nek awake kula kali bayi boten cocok Lurah. Bayi niki wong desa-desa. Nggih. Wong nonton betul. Jadi kalau para kali wong bijaksana dasare bagus nek bayan lho. Aduh. Kacau. Jenengan tangi. Nah, wong sikile kena das. Nek lu gak puas lo,
pret. Wong lungguh karo ngadepe goncare iku biasa. Awake kena sentimen iki. Dos pundi? Iki sing Pacare. Nggih, leres. Sedaya menika BRT campur kula domaken kantun tiyane bayar. Nggih, leres niku cocok. Sedanten dereng sukani tetep nglumpuk ne bayar BRT. Nggih, leres. Nek BRT nglumpuk, ya ana sing gak duwe sing tetap pasaran. Sapa wae iku kudu dikeki sing gak duwe. Lah sing duwe ya aja dikeki yo gak duwe. Turit awake meno. Apa? Ngerti nek tak tarik. Sapa sing gak ro? Lho kok sampean ngertos? Ro. Lah sebabnya aku di kacamata. Boten rundingan to, Pak. Ya, Rundingan. gak. Boten. Pun gegeran. Kang Bayan kali Kang Polo. Ini. Monggo ngrembak kahanane desa niki. Ini. Awet desa niki badhe nganakaken pilihan lurah. Lu calone mun nenten, anak kula Marjoko Namung manten setunggal. nggih. Ngapunten Kang Polo. Lho, Calon lurah wonten desa mriki mboten namung setunggal ning kalih. lho ndika saged ngomong ngoten ta ya? Mergi kula nggih gadah calon nggih menika yoga kula piyambak nggih arifin. Mergo calon lurah niku hak semua warga yang ada di desa. Sinten mawon gadahi hak nyalokaken kepala desa. Eling-eling yoga kula sakniki pun mantuk. Ra, awake peno pendataran gak ngomong karo awake aku. Nek ngene iki padha nyoring kelane awake aku polos harkawi ya. Oh. Lah kok iki? Awakmu kalah kuwasa. Wongmu bener awakmu nguwasa desa. Lah niki Tapi lho. jek tetep menang sekretaris desa. Sopo rame-rame? Lho, sopo rame-rame? Lho, ampun. Kose aja plak-plak negara hukum ditakon dhisik lho. Lho nak Marjoko, mlebu boleh. Aja ngintip le, mlebu kabeh kancamu. Mangke riyen. Niki, Pak. Mangke riyen. Empun main hakim sendiri. Negara adalah negara hukum. Kenapa? Tak lindungi. Ayan becak kok. Kayak apa? Iki malah jelas kowe meno belan. Kang Polo, sabar. Paling jejak iki berarti musuh karo aku, Kon. Waduh. Loro, Pak. Loro. Sik, ngene. Awake meno tak baci, meno. Baci. Mata sogri. So, ono kedadian apa iki kanthi kaya ngono? Ngomong, terus terang. Iki ayo. Kangono to. Ngapunten Pak Cari, Ya. niki wau kula mlampah-mlampah kali pemuda, Terus? kali nom-noman. Bener. Bon semerap kula noleh. Dadak enten maling kajenge nyolong sapi. Waduh. Ono apa-apa no? Iki maling. Banyak. Maling badhe nyolong sapi. Lah kula semerap kali lari-lari, kula cepeng. Kula saksine, Pak Cari. Kula saksi kunci. Ya, awakmu sebagai saksi. Tapi senajan to kowe nyekel maling ning aja digepu-gepuki kaya ngono. Mangkane kula beto teng pendopo mriki supaya mboten damel hukum rimba. Oh, tak takokane, Mas. Nggih. Sampeyan takoni sing jelas. Sing jelas ya. Ngomong ya, Pak ya. Ora aku enggak apa-apa. Kok dhewe kok tak uji tetepku kok. Ayo maju kene. Napa-napa? Ora apa-apa. Ndas kula tasih niki. Ndas kula tasih. Kok bawa ambrip kok. Aduh, Aduh kenapa? Gepuki wong-wong niku wae. Awakmu kok kendel maling kok desa kene. Kira-kira awakmu maling iki karepmu dhewe ta ono sing ngongkon? Hah? Ngomong. Ngomong jawab ngono. Sabarin. Dhisik iki. Waduh. Enten sing engken. Sopo? Engken Mas Arifin. Kon lek ngomong aja celometan lho ya.
Dikongkon sapa? Mas Arifin. Arifin iku anakku lho ya. Saestu niki Teman. nggih. Kira-kira kon tak pedhon Arifin mani kon. Wangsul, boten Gus. engken niku. Nggih, Tas pun. Gus. Nggih, Tas pun. Mpun medhiti mpun kathik nuduh yang niki. Ya terus karepe bayan. Niki butuh saksi, perdata, bukti harus lengkap. Bukti ada, saksi ada. Ada Baru bisa dibenarkan Lah. itu suatu perbuatan kejahatan. perbuatan. Yen, Lapo? aja kemendu sawae beno. Bukti berdata-data iki wis ngomong. Mari iki wis ngomong aku terus terang sing ngongkon Arifin. Nek sing ngongkon Arifin termasuk nduk jero pendopo kene enek wong sendakep awe-awe kabok nyilih tangan. Awe beno cok macem-macem cok celometan. Losar gawi. Cok macem bacok enggak no mate awe beno. Awakmu muring-muring. Jelas. Muring-muring. Jelas. Berarti awakmu nglakoni. Ora, celuk Arifin. Sakniki diceluk mawon. Celuk. Nggih. Tapi jawab apa aja celemetan lho, sama mau pedhok anakku lho ya. Arifin ngono calon lurah nggo desa kene. Kalon. Iki makane Arifin. Lere. sampean bejane. Ngene lho. Tak takoni. Dari wong tuwa iki maling jere awakmu sing ngongkon. Duh. Awakmu sapa? Mas sepurane Mas aku konangan Mas Dewi. Ngomong Mas Arifin. Sepurane Mas yo. Aku konangan Mas. Aku gak kenal karo awakmu. Aku maling aja ngomong Mas. Ngomong aja mencela-mencel lho ya. Siji aku gak kenal. Kaping pindhone kok iso aku sing ngongkon maling lho. Pak, saestu mboten kula, Pak. Arifin. Sampeyan anake sapa? Lugo panjenengan, Pak. Anake bapak. Luwe-luwe kon kate tak calono lurah nak kon ndek kelakuan elek ngongkon wong iki maling nggo kampung kene nak. Isin nak bapak isin nek kaya ngene nak. Saestu mboten kula, Pak. Kula mboten kenal kali tiyang niki. Nggih, anak sampean kaurus. Perkawis niku gampang iki kok aturi Kang. Arifin. Cilik tak gedheno tak sekolahno sing dhuwur supaya dadi wong pinter. Besok-besok cek iso dadi wong sing sukses nak. Saiki awakmu wis mulai sekolahmu wis tamat anggonmu kuliah. Luwe-luwe kate tak calono lurah. Dadak kon ndek perbuatan sing kaya ngono Arifin. Iya dengan kedah percaya kali kula, Pak. Kula mboten nglakoni kaya ngoten, Pak. Arifin, pengakuanmu nak gak iso mbusak perbuatan iki. Mergo saksi wis menyatakan bahwa iku adalah orang suruhanmu Arifin. Nyoto-nyoto tuduhane teng kula bakal mbuktekaken, Pak. Arifin, perkara iki urusanmu, dadi tanggung jawabmu. Perkara awakmu nglakoni apa ora, iku wis dadi tanggung pikiran. Karo adikmu mung butuhe pengen ngerti sapa sejatine sing nyolong, sapa sejatine sing gawe ana tulis. Ibu ora tega nak wong kowe dipaito karo bapak ben. Bapak percaya bareng aku, Bu. Kudune bapak percaya karo kowe. Kabeh mau
kabukten. Sing lakoni maling aku sing ngongkon awakmu. Kapan-kapan aku tumbuktekno lek tutu aku sing ngongkon maling iku mahku. Abot sangane tole. Pamane kowe kudu nuntutno baktimu tumrap desa. Kowe kudu duwening bukti. Mangkane Bu teko rene karo adikmu nang. Iki tinggalane ayangmu sing wis wargi tole. Kawen golek ana sapa sejatine sing nuduh awakmu nek kowe dadi maling tole. Ojo nang kene. Kawan sandang kawen iki kawen ning buktekno karo sapa sejatine sing wani berkuat. Sapa sejatine sing berbuat kaya ngono Kang Bayan? Oh, dadi ndoleki sing berbuat kaya ngono iku, Mong. Lah nek iku kecilik momong aku yo, aku gak tega tak tote. Kon nek melok karo Arifin iki gawon. Apa yo? Kanggo bukti. Nek ancane temen-temen kon bakal goleki sapa sejatine sing nyolong nek desa kene. Oh aku. Lho. Iki apa yo? Iki digawe ta? Iki jubah. Wah. Kene lali. Iya. Ini terus Iku gawen topenge iku. Iki mau bungkuse. bungkus. Aja nguyang-guyu kaya wong ora teges. Lah iki jenengku ki ya Bayan ngene ta. Ya sakarepmu kon nganggo jeneng sapa ae iku kuasamu. Oh ngono to? Heeh. Ah, saiki kakesenan geter kelawan pater, wit-witan lan gegodhongan. Jenengku saiki Bayan Taji Takleh. Tak buak, tak leh. Garuda Pancasila. Kok iso Garuda Pancasila to? Lah apa? Lah ya topeng no iki. Oh, apa? Ya terserah awakmu gawe Topeng abang. Lho, Ya, Bu. masmu budal. Ndoleki sapa sejatine sing maling nang desa kene? Ayo didongakno nang mana?
menika calon bojo kula, Mas. Calon bojo. Iku sik calon. Nek tak elingno. Putusa, pejoto arek artane. Jaluk dhuwit pira tak kei. Nuwun sewu, Mas. Heeh. Kula dereng tepang kali sampean, kula sampean neret-neret teng tengahe wono. Mung bedheke jenengan kepengin ngruda paripeksa calon bojo kula. Nek urung ro, nek urung kenal. Mar Joko. Sampean maju. Kula belani nganti tumekaning pati pun sampak hartati dadi bojo jenengan. Arman. Elem foto sapa gak? Gak, Mas. Aja liwat niku mak kuwatir awakmu kok kena maneh. Yo, ngoten. Nggih, hati kula matur sembah nuwun dumateng panjenengan, Mas. Yo, nggih. Monggo. Untung cara ana aku. Gak ana aku ngono mati arek iku, Mas. Asamun! Duh. Niki sapa? Kok kelambimu padha mbare aku? Aku Garuda Merah. Loh. Aku Garuda Sakti. Kon Garuda Sakti. Yo. Kon kok ngembari aku? Yo awakmu sing ngembari aku. Aku sing Garuda Hitam asli. Ah, kon palsu. Kon palsu. Kon palsu. Kon palsu. Sik. Wes. Oh. Padha sakti. Nanti ki malah. Berarti awak dhewe padha sektine. Sik, ngene. Pelurumu paling. Jembek aku. Masuk nyorone banyone tunggu. Batobat. Dereng kon to nyalokno. Kok sing didukung kok jibat tobat. Ayo. Jenengmu asli sapa? Aku Garuda Sakti. Aku sing Garuda Sakti. Ora, awakmu sing palsu. Awakmu palsu. Awakmu sing palsu. Awakmu palsu. Wow, gak mate. Aku ya gak. Wah, jadi tak tembak ndukur. Lho. Kok gak metu? Kok aduh. Lho. Kamu apa dah? Kamu apa? Gak apa-apa. Wah, aku duwe ilmu lembu samene. Lembu sakilan. Niki lho topine. Sik ngene ae. Lagi. Timbang padha tuduh-tuduhan palsune, ayo coba dibuka bareng topenge. Kok areng? Yo. Hitungi. Ayo. 1, 1, 2, 2, setengah. 3. 1, 2, 3. Walah Gus Bayan. Nari. Kak ngono ne. Peno kok padha melok-melok gawe klambi koyo ngene iku lho. Le, iki mah aku takok ibumu. Senajan awakmu iki anake Carik ngomong aku kecilik. Aku ora tega awakmu metu teko omah. Ngono lho. Berarti sampean iki ngewangi aku. Ya iya lho. Nek ngono kebeneran, aku kepengin goleki sapa sing wani gawe ontran-ontran koyo ngono iku Lah, mau. bener. Mumpung gorong konangan wong, ayo digawe maneh topine. Ayo. Aja kupu-kupu tapi cepetan. Wis ah. Kuale. Waduh, gak roda aku mandek. Lah yo mancep nang irunge iku. Iya pindah ini. Nah, ngene. Nanti kayak topine. Irung ngantel. Iki mang arek-arek iki mang mlayu merono. Ayo ditutno merono. Ayo.
Joko dadi lurah. Tak peko tak gawe cari goblok. Burung tan lunga sing jelas sing dadi lurah Marto. Kabare opo? Teko-teko ngadep bapakne petita. Pak, aku lah kepengin kenal arek wedok. Sing jenenge Hartati. Tapi Pak, duwe pacar. Tunangan jange dipek bojo. Aku wis kadung rumoso seneng. Tak karmawon Pak. Mbelani Hartati. Aku sampai gelut Pak. Tak jotos delosor. Sing delosor sapa? Aku, Pak. Lah kok kon mari ngajar barek calon arek wedok Kermawan kon kok melayu lapo? Wah, iki Pak, gawat iki Pak. Gawate. Ana wong nggawe topeng. Nek Pak dur aku keplayu, Pak. Wedi mati. Wedi mati, Pak. Marjoko anakku sing ganteng. Iya, Pak. Jok batir. Kon kepingin gawe batine wong sing gawe topeng. Iya, Pak. Oh, tampan lho, Le. Saka yampu, bedil mesul tumbak laka-laka. Jok batir. Ayo, golek ana wong topengan. Ngono, Pak. Pangestu sampe tak jauh. Ayo. Marjoko, tak dombani, Le. Bongkoke kayu ku lho, luwung meneh didol kena genempur. Hermin para wedok, Pak, duduk lanang. Ya sakno ta lah kok iso. Lah timbangane nek omah nganggur, arek iku diblajari nyambut gawe ngono lho, Rek. Besok iku cek pinter. Pinter apa ngarep wedok kok mesti jange pinter ndelek kayu ngono. Apa? Aja gremeng ae, akeh gadung. Ayo digoleki. Aku isana awakmu, awakmu nang omahe, nyapu-nyapu. Lho mosok aku dadi wong wedok kok nang omah jake bojoku nyambut gawe. Mosok tak wasi tok. Aku ku bisa ngewani, Mbok. Kayu sing pinggir kono ku wingi ku akeh. Iki kok entek iki mari dijupuki wong kulone kali lek. Ane wis bokokan ning kono, Pak. Ora iku wekku iku klumpukno. Klumpukno talenono. Klumpukno. Samara katak. Sapa iki? Sama nage Bang Mekar ah. Bang Mekar ya Allah. Itu lho, Pak. Tujuan kula mriki badhe nyambut yuga panjenengan. Ya napa? Badhe nyambut utawa nyilih anak sampean. Anak kula niki arek wedok mbok silih, rumangsamu sepeda. Masalah. Nek mari cek dibalikke. Iki sapa kaya wereng iki? Au! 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 Sampe kenal bapak kali. Ora kenal blas. Kenal kok sampe omong-omong. Sampeyan iku kok ajenge nyilih anak kula.
Nyilih sak jam 2 jam. Alah, kowe nek mari 2 jam mbok sak jam tak balekno. Dene sampean gak percaya ya geloken kalong apa ora. Mbok silih 2 jam mulih lah grek. Oleh ya, tuh tuntumu karek loro. Kok pencilaan. Kanan ngarep aja senang lho. Sing nyilihno sapa? Oh, nek ngono gak oleh anakmu. Bojomu tak silih. Lah ya iki gak apa-apa. Tempel Pak ya. Wis iki tempel ya Pak ya. Iki entek-entekno gak apa-apa. Gak apa-apa kamu. Gak apa-apa. Gak apa-apa. Gak apa-apa. Dene padha lanang. Nak, nuwun sewu nak. Anak kula niki wedok ajenge sampean silih. Janjane maksude napa nak? Kula enten perlu kali yoga panjenengan. Dik. Rene yo ta? Dak kenale dak. Eh, Dek, ini yo. Oh, tak jadi. kene lho Rada pencilaan iki. Dil. Wis pangling rupane tapi aja pangling suarane. sapa lho? Iki lho, Dik, sampean wahno iki lho. Suarane gak panggiling aku, Pak. Mas Wana. Lah duwe tenger kene sih lho. Rambutnya iki Oh, anak sampean dadi kucing. ambu batang lek iki. Batang batang nang. Sik. Loh, Mas. Loh, Mas. Alah. Dok niku ndok Jogja ngene. Aku adus ini. Kalau aku tubuh muntir ini. Iki meliyak ini. Apa dok koplake? Ngene lho, Sak kamar. Kita lah. Aku ono perlu nang sampean. Aku butuh sampean ngerayu Marjoko. Sampeyan macak koyo ngene sih, Mas. Kok tak ceritani kene opo kudu maca koyo ngene. Makane saiki nang budal pamit wong tua sampean. Aku mbok ngrayu Madoko. Sik, Kok ngrayu lapo dhisik ta yo ngono? Butuh pusakane. Pengapesane ngono ta? Hermin, Yo, Pak. ketoke awakmu kok wis cak-cek wal-wal. Lho, kari jaman. Kok sajake modele kok kaya wis raket. Iki pacarku, Pak. Heh? Pacarku. Jabang bayi nang wedok. Awakmu wis duwe pacar, Her. Wes. Pacare dijujur. Ngono kok gak kandha bapak kon. Oh, pacaran kok gak ngomong apakmu, he. Lho, Mas. Kapan mau pacaran yo kapan? Yo rahasia, sementing aku iso jaga diri kan, Mbok. Tapi kon wis kenal. Pacar, Pak, wis suwi. Ya wis karepe apa ngomong nang bapak nak. Njaluk tolong karo aku, Pak. Heeh. Kongon golek pengapesane Marjo. Yo, bener yo, cak yo. Bener. Nak nuwun sewu. Niki anak kula. Kula njaluk budal slamet, mulih slamet. Enten napa-napane tanggung jawab sampean lho, Nak. Tanggung jawab kula kali niki lho. Kalian iki lho. Aku. Kali bekasaan iki ya. Nah. Jenengan bali mawon teng ngene griya, kula sing tanggung jawab. Ngoten ah. Oleh temen Sampeyan wis tuwek aja sobo ales, engko dibuadhok macan gane nulungi. Saiki mulai. Apa mulai? Jangan keluar. Anak apa dhewe wedok lho, Pak. Nak nuwun sewu, niki teng alas, nggih. Teng alas anak kula wedok mpun dinapak-napakaken nggih, Nak. Mboten, Pak, mboten. Nggih mpun. Mboten. Kula pasrah sampean, pokoke ngarep kula pun ngomong budal slamet, mulih slamet, asale apik, balik apik nggih, Nak. Lah, dene nek mulai panceng, aku sampe tegur. Abrakan iki kaya Panceng termasuk mlakune ora diantemi wong panceng. Erwin, aku percaya karo kowe nak ya. Pak. Wis pokoke jaga diri baik-baik ya. Dongano ya, Pak, aku dijaluk tolong iso berhasil. Ya apa ngarep wedok. Iya, Mbok, aja kuwatir. Iya, Mbok, aja kuwatir. Aku jaga diri kok. Kudu tanggung jawab temen karo adikmu ya. Yo, aku wajibmu. Aku rene didik aku lah. Pun jenengan bali mawon, hati-hati. Lho, Pak, kayu niki apa? Dik, Apa, Cak? Marjoko kurung kabar iki kok bakal liwat kene. Sampeyan tuh kene aku tak senidan. Dilek ya? Iya. Engko lek tak
kode metu wae. Kode piye kode? Kula aku penting tak kode. Titik ngono. Heeh. Bae ngene ketip-ketip. Iku biyen kate wis dadi. Sampeyan dadi. Lah yo kayu iki yo cek dukure umpama diketok ngono ana sing gelem ngetokno lak enak rek kayu iku. Sampeyan lho ngomong ijen kaya wong gendeng. Loh, niki alas, Mas. Niki kula jenenge ngetok kayu kula mboten gaduh. Iya, tapi ya gak ngomong ijen ngono, gak pantes. Lah kula nggih mboten ngomong ijen kok, sakniki nggih wonten kancoe. Ngono ah. Nggih. Durung kenal mbare awakmu. Hermin, Mas. Hermin. Sampeyan sinten? Marjoko. Gantenge arek 7 kecamatan Pondol 7 desa. Marjoko. Nggih cocok, gedhe dhukur, ganteng, anake wong sugih. Jelas. Wong wedok endi sing gak kepingin disanding? Gak prawane gak rondone nek ketok Marjoko liwat sliwer kepengin dikenal, kepengin dirabi. Kaya ngono ta, Mas. Lah ya wong Marjoko. Saman wis duwe pacar ta durung? Durung. Umpama lho, umpama. Umpama sing ya apa? Umpama lek pingin golek pacar iki sampean wis gak usah tek ado-ado. Loh, maksudnya gak ada kok ndinggo kono kene? Lho, kadoan. Sampean tak kenal cewek kene, ayu areke. Sopo? Tak dudukno, tak Yo. dudukno. Iku lho, iku lho. Oh, lah. Iki. Lah, termasuk awakmu. Lah kan gak ado-ado. Cinta mbare aku. Ya jelas pada pandangan pertama. Sakjane aku cinta pandangan pertama mbare sampean. Cinta temen. Oh, jelas lahir tulus sing batin. Lek umpama cinta temen kan mari ki aku mesti dilamar. Oh iya, Yo dipek bojo. dipek bojo iso sampean dadi bojone lurah Marjoko. Cinta temen karo aku. Cinta. Lek umpama aku njaluk ngono dituruti tak gak? Njaluk apa ae Dek, tak turuti, Dek. Njaluk apa, Doi? Aja ngono to, Mas. Lah wong ngomong karo calon bojone kok kaya ngono lho. Oh, wateke Marjoko. Ojo kuat. Apa oh? Jaluk opo ae kalau Kang Mas Marjoko. Mesti Keturutan. Temenan? Heeh. Ala iki aku njaluk gak njaluk dhuwit, gak njaluk mas-masan aku. Njaluk apa, Dek? Ngene tok lho. Jenenge lek sampean iki kan anak wong sugih. Oh iya. Mesti sakti duwe ilmu. Duwe sakti, duwe ilmu, tapi duwe pusaka. Pusaka sampean? Pusaka, Dik. Kaya apa pusaka? Aku pengen ngerti lho. Ya iki mangkane iki aku pusaka sik gitu. Pusaka iki teko bapak. Mangkane aku masih gelut, masih kebedil, gak bakal mati iso misil. Gara-gara pusaka iki. Gara-gara pusaka iki, Dik. Lah lek saiki lek wong lanang cinta sembarang kan dijaluk kudu dituruti wong wedok. Mesti ae, Dik. Lek umpama aku duwe jalukan ngono, Njaluk apa, Dik? ya gak njaluk apa-apa, njaluk Apa? Kris. Njaluk apa ki delok? ya lek gale dijaluk tak delok ae. Delok, yo. Delok tok ae Yo, wis. delok. Mas, apa sih? Lali tak pesen. Angel. Tak sampean lak wis pesen. Yo. Pusaka iki minangka piandel sampean. Iya. Ojo sampe benggang sak rambut. Sampe ojo lho. Kan pacar tuh calon bojo. Apa kok ndelok-ndelok to. Mas. Ojo. Pas pusaka iki karo pian sampean. Wes gak ngurus megir. Megir. Mas, tak elingno lho ya. Apa? Ana apa-apa galak-elok lho. Yo, minggir. Wis. Dik. Oleh ya, Mas? Heeh. Oleh. Oleh. Ku apike. Oh iya jelas. Oh, Didelok tok. Didelok tok. Delok-delok ya apa, Mas? Hermi. Tibae kamu gabung karo Jara Sutra bareng Marjoko. Hei. Manusia bertopeng sapa? Aku Garuda Sakti. Garuda Sakti. Senajan awakmu mbok pusaka. Gak bakal mundur sak
jangka. Ora bakal mundur sajangka mergo kowe lumpuh. Piandel pusaka iku, Pak. Aduh, Waduh. lumpuh, Pak. Iku piandelmu le. Iya, Pak. Dek. Atekol. Kang Polo. Wonten kedadosan napa niku? Anak kula. Nggih. Terus pundi? Pusaka kula dibojo kali arek wedok niku disukaken. Sinten? Kowe sapa jati aku pindho? Bukan topengmu. Arifin. Dek jare nak Arifin. Gak buka iki. Iki dereng dibuka. Dek dibuka dhewe. Kan gorong kenal karo aku. Sapa? Pas aku. Loh. Kang Bayar, Bayi. sampean Kang Bayar. Aku. Arifin. Ya apa nak nalare sampat ana kedaden sing kaya ngene. Dek jare nalare Nggih, terus pundi? kabeh mah aku sing ngalang-alangi nak Arifin madeg ngacung nyalok lurah. Aku mbelani anakku kaya maling sembarang iku mang aku sing gawe Dik jare aku njaluk sepuro Dik ya. Kang Polo, pun monggo monggo. Ngadeg. Monggo. Dados Kapan sedaya niku pokal gawe sampean. Nggih. Saking kepingine anak sampean dadi lurah nganti fitnah yoga kula Arifin. Nggih. Nggih. Pun benjing nek mun resmi sing dados lurah Nggih. nak Arifin. Arifin. Lah arek wedok iki ngerayu pusakane anakku ki sapa? Sapa nek? Hermin, kowe seneng. Nggih. Lah iki hartati anak sampean iki. Iki nggih yoga kula. Lah iki mburimu iki. Lah iki ta. Calon ndi? Aku iki Sapa, Pak? Hei, kebon waris. Oh ya gak apa-apa Pak, masih rondo-rondo gak apa-apa. Gak apa-apa. Hei, enek rondo wayu. Sapa? Ndase gak enek nawe. Pak Cari, Pak Bayan Arifin Marjoko Seksenono, gitu. Kandhek toko sakmene critane topeng kembar. Ayo digelekno dina sing apik, arek loro tanggapno ludruk. Budi Wijaya. Makaten kalau mau derek-derek kula sedaya pasugatan saking kok Arifin sing diludruk Budi Wijaya kamijil saking Jombang kawula aturaken sugeng enjang sugeng pepangipane ning sanes pedal akhir kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh matur sembah nuwun.